Duit 100 ning kene iki. Jaman-jamane saiki iki dijone dhuwit rupiah wis 400 lebih. 450. Yo nek wong tekon ngene, Mbak, sampeyan iki kerja ning luar negeri wis suwe. Duitmu kok nggopo? Kok ora balik-balik? Kuwi akeh sing tekok sing ngono kuwi. Saiki tak perjelas yo. Selagi awake dhewe sik sehat, ayo nyambut gawe. Walaupun nyambut gawe ning negrine wong ki ora masalah, sing penting ki halal. Awake dhewe golek duit. Ngelingono kerja ning Indonesia, saiki yo angel yo eram. Duit kirane regane. Duit 100.000 nggih blonjo ning warung kuwi ora oleh apa-apa. Ngomong sedina ora cukup. Tapi lek awake dhewe ki merantau negrine wong, mata uang asing ki beda. Duit masih gaji ning kene ki gak gede, kanggone gak gede ya kanggone ning kene gak gede. Tapi lek ijoli duit nggone dhewe rupiah ku yo terasa besar. Duit 100 ning kene iki, jaman-jamane saiki iki dijoli duit rupiah wis 400 lebih. 450. 100. Rae tunggu ning Indonesia lo yo sampe jeblos boyo ora oleh apa-apa cah. Ya tapi ya sanggup mental lek arep nyang luar negeri iki. Mentalmu ki oke-oke ono sik baru budal yo. Engko ning kene mosan ora sanggup mental sing gede sing oke. Nek teko ning negeri wong ku nangis guling-guling. Mental ki dadi ujian cah.